Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rawaina fi Sahih Muslim an Ummi Salamah, dari Ummi Salamah, wa ismuha Hindun. Nama asli Ummi Salamah menika Hindun radhiyallahu anha. Qalat ngendika sapa Hindun utawa Ummi Salamah mau. Ngendikane dakhala mlebet sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala Abi Salamah ing atase Abi Salamah. Wakut syakolan teman-teman wis menteleng melolok apa basorohu apa mripate Abi Salamah. Fagmauduhu mongko ngremake sapa Kanjeng Nabi hu ing Abi Salamah. Sumakola mongko keri-keri ngendika sapa Kanjeng Nabi. Inna ruh satemene ruh iku ida kubido iku nalikane dipundhut dijabut apa ruh tabahu mongko ngenut mbureni ing ruh mau al-basur apa mripat. Dadi suatu ketika Kanjeng Nabi niku ngendangi Abi Salamah pas lara wis sakaratul maut. Pas ngendangi mriku piyambake pirsa Abu Salamah niku mripate melotot cara basa Indonesiane. Bareng pirsa ngoten Kanjeng Nabi terus ngeremno, diusapi Kanjeng Nabi. Bareng badhe ngusapi Kanjeng Nabi ngendikan inna ruh idza kuwito tabahu al-basur. Jadi kadang wong pas dijabut nyawane, dijabut ruhe iku biasane mripate iku ngenutno. Ngenutno maksude iku ya ngetutno sesuatu sing keluar dari awake kaya kuwi ruh mau. Jadi ngetutno ruhe dijabut. Jadi menteleng melotot. Iku kadang kalau, jadi tidak semua wong sing arep mati ngoten mboten. Tapi kadang wonten sing ngoten niku. Faduja mongko rame annasu sapa manusa sapa nas min ahlihi saking keluargane Abi Salamah. Bareng roh keadaan seperti itu, melihat keadaan seperti itu, wong-wong sing teng mriku sing asale tilik Abi Salamah mau sing ngendangi tanggane keluargane uga rame. Wong biasane iku nek roh tanggane mati kok aneh. Biasane iku tafsirane yo aneh-aneh. Wah, mungkin kakean dosa, mungkin kualat karo ibune. Mungkin kualat karo tanggane, mungkin disosotno wong, apa mungkin liya-liyane lah. Tafsirane wong-wong kadang. Padahal mau wis dikandikani Kanjeng Nabi, nek roh nalikane dipundhut niku mripate melu ngetutno. Bareng Kanjeng Nabi krungu manusa-manusa utawa keluargane moga rame geger. Didelok asumsine ketoke prasangkane kok elek. Terus Kanjeng Nabi ngendika, faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi ngendikane la tad'u aja ndongakno sira kabeh ala anfusikum ing atase awak dhewe sira kabeh illa bi khairin kejaba kelawan bagus. Awakmu iku nek ndonga mbuh kuwi ring awake mbuh kuwi ring wong liya aja ndonga elek, ndonga sing apik. Fa innal malaikah mongko satemene pira-pira malaikat yu amanu iku padha ngamini sapa malaikat alama ing atase ucapan-ucapan utawa donga takuluna kang padha ngendikake sira kabeh utawa kang padha ngucapake sira kabeh ing mergo malaikat-malaikat kuwi kadang ana sing lewat, kadang nduk sandingmu ngamini apa-apa sing nduk ucapno, sing nduk dongani. Ngendikane Kanjeng Nabi ngoten. Jadi dimanapun saja gak usah ndonga sing elek, gak usah berprasangka buruk. Nek iso positive thinking, nek iso prasangkane apik karo wong liya, karo awake dhewe pemane kok dalam keadaan apa wae iku tetep prasangkane sing apik. Mergo malaikat-malaikat kadang iku ana nek wong zaman biyen iku biasane omongane nek ngomong iku hati-hati. Nek ngomong hati-hati apa iku ana malaikat lewat. Nek ana malaikat lewat diamini kok dadi. Wong tuwa biyen ya. Biasane nek cerita ngoten. Iki padha karo hadis iki jenenge. Di wong
tuwa biyen iku biasane ora ngerti hadise tapi omongane meh padha karo hadise Kanjeng Nabi. Ya ngono ku jenenge ladune. Ladune ra ketok. Sak omong, sak kecapan kadang padha karo hadis, padha karo sunah. Jadi nek ngomong hati-hati soalnya ana malaikat lewat malah diamini. Sumakola mongko keri-keri ndongano sapa Kanjeng Nabi ndongano laros ngendika. Ngendi ndongano Allahumma fil li Abi Salamah. Allahumma tu Allah ikfir mugi nyepur panjenengan li Abi Salamah. Dumateng Abi Salamah warfa darajatahu mugi jenengan nglurake derajat Abu Salamah fil mahdiyin ing dalem golongane wong-wong kang oleh pituduh. Wakhlub fulan mugi bantu panjenengan fi akibi ing dalem pungkasane bisa lama al-ghabirin kang dhisik-dhisik apa maksudnya bantu Abi Salamah seperti orang-orang yang terdahulu. Waghfir lana walahu ya rabbal alamin. Fafsah mugi jembarake panjenengan lahu fi qabri lahu darong dateng Abi Salamah fi qabri yang dalam kuburan Abi Salamah wa nawwir lahu fi nawilan mugi madangake panjenengan lahu kedue Nabi Nabi yang dalam qabri mau misalkan dadi suwet dilu ngaji rasa-rasa kadang ngene. Sempate iku golek dhuwit terus. Intinya jadi hadis wau nerangno nek ana wong mati ketok iku aneh iku gak usah berprasangka buruk dengan si dia tadi. Di prasangka tetep baik mergo mau roh dijabut iku biasane iku ya lara, ana sing kepenak, ana sing gak krasa. Mripat iku ngenut mburine. Pokok yang kedua ya kuwi nek bar ana wong mati didongakno. Dongane iki mau Allahumma fil li abi diganti jenenge farfa darajatahu fil mahdiyin wa khlufu fi aqibil al-ghabirin wa fil lana wa lahu ya rabbal alamin wafsah lahu fi qabri wa nawwir lahu fi. Ku kondongano ngono wis nyoto-nyoto sida ya nggih. Dongano kaya sing diwarano Kanjeng Nabi niku. Apa ora apal dongane angel. Ora tau krungu. Begitu saja Al-Fatihah.